guys, sambal oblo. Rasanya bagaimana? Tunggu saja. Krrrr, ya Pak. Nampak nah. Manis ya susu tengah. Konten kok mangan arek? Alah, lama mati. Kena wis ya. Rasa bingung. Lama mati wis ngono ae. Sampai nek jangan kan. Kok nek mek aku gak. Mek aku ndek sambel ae. Yes, sambelnya. Bismillahirrahmanirrahim. Mbak Dina kak, ansur nak. Mak. Merah-merahnya aku makan. Kowe masih. Ini sudah sekuat. Asin, kasih dan. Apa? Sudah rapi ya. Harta karune tak golekan. Bongkan. Terong. Iki nek nyongote. Nah. Betul jangan kue aku. Pak itu ya nih. Bismillahirrahmanirrahim. Mampu sangat-sangat. Enak utang lesu enak. Terus makan. Manis. Asinan. Cedek. Tapi mbek sego yo, mbek anu ya buat. Mbek semangka yo. Ampiar. Ini mbok sambel apa? Sambel tempong. Lali mak ramen ngombe. Wis nek semangka no. Menyala. Ora pedes. Empuk kan? Napa? Apa? Kerupuk Mbak Lina. Senengane kerupuk. Malam. Masak yuk, masak yuk, makan. Ana apa dilemplong makan kok. Tap. Ya Allah. Awal sama kamu. Enak wong kaliran. Iki tenan mak. Enak wong kaliran. Tapi ini masakan ekonomi. Apa?
Yo ora patok pedes iki. Mboten. Mboten santai sing pedes ngono. Ya pedesnya biasa. Kan yo apa-apa mandek iki sing. Heeh. Yo. Nek pengen banyak yo banyune rada aku nih, Mbak. Nah, aku rata aku. Kayak bone. Nanti keluar kan. Ya Allah ya sak rinjing kon ngentekno. Nek video ya enak, Mbak. Kayak jangan. Nah, blok. Ikutnya kok mana? Panan sithik ku. Masa diadek jago, Mak. Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Masyaallah banget Urip. ya Allah seger. Urip seger. Tinggal nasi, Bang. Ambek kok. Sambel tok sampean. Sambelnya piye, Pak? Sambel terongnya. Nah. Nah. Jangane. Enak. Tapi ya, Mak. Agak wane. Masakane Dik Damis piye? Enak. Kowe tau digunggu ora? Masakane bojomu. Wong nek mangan aku wis anu budal. Lho ndek kae-kae ngono ki nek kowe mangan bojomu mbok tunggoni ora? Ya sering mangan bareng sering. Ning ki nek sore mangan bareng, Mak. Bareng yo. Aku mangan bareng iki arange Mbak. Enggak aku. Oh alah. Kok ya Pak Ipin? Pak mangan bareng tahu apa ora, Pak? Ku konten tok tak kandhe. Mangan sarem ora mangan sarem. Ya kono ki aku sik kelam kono wis mangan Mbak. Heeh. Aku ora resik-resik kono wis mangan. Nggih. Kono gak ketoke mateng, Mam. heeh. Dadi gak ngenteni mangan, Pak. Nek Lina nek wong mangan pasti kon bilang, udah aku. Nyeret-nyeret uang mangan. Ya mati-mati. Kematleken ya Mbak ya. Iwake Mbak. Iwake itu Karta karun. Oh, goreng nih Mbak, kayak lengong. Kayak kalau santannya santan mana Mbak, persan. Lagi mau arah kayak dia modelnya. Jauh arah. Bar mangan sik malmil. Asin. Ya Mbak ya. Asin kemagleken. Asin. Tambah banyu Mbak. Kayak banyu.
Ya kayak banyu nak disat maneh ya padha ae. Yo cuci satno. Aku tuh sendiri. Sampai banyu tok. Kamu kemaku kan. Sampai banyu ngaku wis enak. Nyemek-nyemek ngono. Ya Allah. Keren. Sampai banyu nyemek-nyemek. Ini kemaku kan. Tak tunggu sambal sing rada nyanyi asinan ya. Tapi niki nek jenengan anggo mangan mbek jangan koyo pake mboten. Gak. Ya Allah. Tambah. Ampun, Mak. Mak ampun. Tapi ini ya kan suatu nak mau. Oh jumbo gelap. Aku nak apa nih jangan panas kok panas ya. Gak ngerasa Mak. Gak pak ya. Kok panas jangan panas. Gablak. Oh ya itu. Gablak. Ya Allah. Ini kayak nunggu anu ya restoran ya. Iya, wong ape mangan kok ubeng-ubengan. Padha-padha mangane nang Mahyum ya. Jadi kak. Udah masak sarung kuna iya. Kok krasen ngono sah dadah. Apa? Pokoknya kadang cuaca lho kaya ndi lho, Guys. Aku kok omah ra piye-piye lho. Iso udian. Terus Mbak. Tuh jangan. Cukup kan? Ayo. Ya Allah, matangku mentep-mentep. Ya Allah. Parah. Jangan asam gak kepangan. Anu wong wedok iki saenake ya, Mbak. Kowe nek mang dimasak sambal wis tak ajipi. Mak, aku gak sampe jangan wis anu. Pun ngoten. Enggak pakmu. Tak seteng. Tepung anak ini. Aku tak kiep guanya. Apa? Ulang ya gua. Matanya watu bisa. Tak mungkin. Kan mungkin adaptasi ya, Mbak. Ngombe banyu apa ae, tek banyu apa, godho kan apa adaptasi bisa. Tapi nek ngombe iki mesti kulinan juga. Lah semini ki apa? Nek gak godhokan gak ngombe. Padahal banyu asin, Mbak. Aku wae lho, yo gak ngombe yo Mayu. Padahal aku wae lho. Banyu kini ki digodhog ki asin. Enek kuine, Guys, nek banyu cepu ki enek kuine. Kapur. Putih-putih kuwi Mayu. Enek kuine. Galak-galak enggak. Ini. Iku godhog kayak banyu nang, Pak. Seneng gue, mbok sarapan. Kasih nih. Tapi kasihnya pore menurut iya. Rasane piye iki? Piye? Wis tak mangan pisanane kasinan sithik mak aku. Oh gak, sambel iki piye sensasine ngono lho. Udah
ada rasa gurih. Megaknya kayak sama. Jangan terong. Iya. Ya kayak jangan terong. Kan ada santan ya. Lah wong wis ora menane mak kayak jangan mak. Diarani jangan terong ya ora jangan terong ya. Diarani sambel ora sambel. Piye? Ya mbah. Piye rasane? Ah ndekku nganu mak. Aku ya tau krungu iki wis. Tapi gak tau njajal. Aku ki mau cuma apa Terong mbok bakar. iya ngrasakno. Ya nek wong-wong kuwi terong dibakar terus disambel dinyak-nyak wis. Tapi nganggon ku enek dikek santen. Aku pakai santen ngono lho. Enek sing dikek santen mak Tara. Iya. Kok tinggi-tinggi ya ngono wakeh pangan kan. Gak wae. Bakwan nang jero iki sak cerak munjung piring. Engko nek dibuka kok mil ngono lho Mbak ya. Kayak diplok. Nah, wong sing pamane anake akeh sing dijujuk apa ya? Mangan. Nggih. Wong nek matan wis rukun ini iki kan. Ning kene wong dijujuk apa? Ya pawon masak apa ngono wis. Nggih mak ya. Ya. Iki menandakan kerukunan nek wong-wongku. Nek kowe ngarani jarene Cerongan. karo Buka lho. Kok ngene iki wis cara menawa wong nek wis akrab wis anu biasa. rukun. Heeh. Iya ndang mangan nek wong desa iki kuwi. Ora duwe apa-apa. Ning tawane mangan. Ngono lho nggih. Ora usah disuguhi apa-apa, ora usah tamu ki di mandak-mandakno. Terus laras-lere nyuguhi. Nek wong-wong ngene iki lho nggih, nek wong ngene iki. Nek tamu koyo ngatemi kok Mbah Semini ngono iki. Masak apa ngono ki wis. Nek kecuali tamu wong jobo yo mak yo. Nek tamu wong jobo ngono. Tapi nek ketok koyo batahe koyo Dinani, Paman Lek Sri ngono ki biasa. Biasa. Jangan dianggap kita itu tidak mempunyai etika, malah justru nek wong desa ki ngraketno. Oh iya ndang mangan ora usah nyawisi, cepat ndang mandi, ndang mangan. Terus langsung disipukno piring mangan. Dadi ora usah nyawisi. Ora dek terus ngepekno ngranji apa ngono ki. Nek wis biasa gak ngono-ngono. Mulane kok dinani piring ngono kae apa jenenge kan aku kan jarang nggone dinani. Nek dinani kan ibaratnya kan Sering dikit. wis sering rene unyul ngono. Unyul ngono lah. Dewi. Masak apa pin buka enggak masalah. Aku piring ya buka. Ngono yo buka masak apa dene mana. Nek wong akeh ya disiapno nek masakake nek gak masakake kan ya tetep nang kono. Nggih. Nek gak disiapno berarti masake saithik. Nek disiapno kuwi masak ya akeh. Ya piye gak? Mana mangan ditok-tokno. Lah sing ditok-tokno apa nek ora enak kek ya. Kak ya ditawakno sing nengok meja kuwi tok. Sapa enake nang meja kuwi. Anake ya kuwi. Lah nek ngenak-ngenakno kuwi ditok-tokno kuwi mesti ngenak-ngenakno. Enak iki ngono. Alah kan mesti keminta. Mbok terus aku yang iki kok. Nenggone dulur-dulur ngono ki ya mangan opo mangan. Iki nek nenggone dulur kuwi ya ngono, Mbak. Ya tertentu. Maksudnya ya nek wis biasa. Nek wis biasa, nek wis ketoke maksudnya iki cara nang gene misananku lene an ora kulino apa kuwi ya wis yo enggak wani. Ora wani. Lene wis kulino. Apa enek apa yo mek dhewe. Ora ditawanono ki lho mek dhewe. Wis biasa. Kamu yo usah kabeh tanggo. Oh, lah panas kabeh ndek isuk aku. Kecap langsung. Kecap Aku di salep, makku kan tau kenal pot mak. Itu ku salep itu terus tak kei salep. aku nyentang. Iki kok benok-benok agung ngene, Mbak. Mau kan tak tambah-tambahin marai kan agung ya, Mbak. Heeh. Bareng mbok satno. Asin. Dadi asin. Asline mau wis. Tapi
tapi dek mengi asline nek pas ngicipi pisanan kurang asin, Mak. Lah benane cek aku cah. nek nambahi mung yo kakean. Tapi ora lek dami sih nek gak kasinan. Wah, ya. Lah ndek ngekao. Apa? Cumine sing kasinan lho iki sambelnya sing kasinan lho. Enak sing kasinan. Tapi kan mbok dadekno sitok mbek sambel. Mbek sambel apa? Sambel iki, Pak. Gak tak dewek-dewek. Ini dipang. Dipangan apa Bu? Sambel pindang enek, cumi enek, sambel iwak enek. Wes aku pengen mangan garingan ae. Langsung engko sak munjung piring blek. Cumi ini karek iki wis sokno kabeh. Terusan sambel pindang. Blek. Sambel iwake aja sik, kungkun nek anakmu aku. Wis pindang ambek cumi ae itu. Terus sambel kerupuk. Kerupuk sing kok kene kae. Kerupuk kae. Wis. Sak munjung kuwi yo. Seimbang deh. Kuat ya bojoku. Panganane, Mak. Tenang. Ya, terus sukma kuwi entuk. Tak ndok kuwi. Entuk apa? Sego padang ku le. Heeh. Ki kowe gak wis gak. Wis gak. Wis gak kuat. Wis kuat. Iki panganan iki enek batagor, enek apa? Engko ae nek wis ados, engko. Dari sing serapi terusan telo karo gorengan kuwi tak kena makku wis aku. Terus kemarin seneng sengkala cok rezekine. Dan nabila ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini